Eh lawon klithik iki adhikmu. Kepingin nyuwargane wong tuwa, nyenengne dulur tuwa. Derajatmu ben dunggahke karo sing ge urip, ngono lho. Ya. Ikhlas? Ikhlas ya, Mas. Mesem sik. Mesem sik. penonton. Ya. Saya sing nokone panganan da, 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 litik ini, sing nyangoni penonton nah eh ndok rene ndok heeh aku ya kena eh dompetku <laughs> eh, Mbah Lurah lho kuwi <laughs> eh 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 Pak Lurah lho kuwi Eh, kau malah begitu lah. Nanti kaya biasa mas. Eh, seneng Pak Lurah lho. Kaya kedukaan nih Pak Lurah. Masalahnya, dulur si Norowedi, toh. Dulur si Nawarwedi, lho. Si Nawarwedi beri punten jenani. Apa? Dulur si Norowedi. Lah kok, wih yang melureh, nih? Sedumuk batuk, senyari bumi. Cilik di anake anaknya gede di gundel. Bu Cunik, Neng, kalau kali ini, seiyah sekata, senasib, Rumpun sepenanggungan. Sepenanggungan. Lah, nak ngomong sih ngomong kok, Kono karo aku, lakai kok rahomong blan. Loh, niki kuloi mani man. Lanya ngopo? Mergo nek kakek ngomong, meke berani genep. wong ngono. Nanti kuloi mani si te lah. Berarti deknya coroan ini, motodwiten. Boten. Saya itu menyesuaikan kinerja. wong ngono. Oke. Berarti sedikit bicara tapi banyak kerja. Banyak kerja. Nekita, nekita, Niki kata, meneng, ngeten niki. Ampun sah semelang. Sekali ngomong, wuh, ngeten pak. Apek. Loh, mesti mbleset. <laughs> Loh ora to? Ya kudune enek sampean aku. Ya nek Mas Kluthuk to. Pancen kula sing dadi peneng penengahing pen, pengendali panjenengan. Oh, tak kira penengahing Pandhawa benten. <laughs> penengahing pengendali panjenengan. Heeh. <laughs> uh, lah mangke kersanipun Mas kula ingkang jlentrehaken. Biar uh, kepomong. Loh niki saged jalma, Mas? Loh lo masa? Niki pesenanipun Mbah Lurah Pesan dagelan sing piye? Dagelan sing modele kaya ngeten iki rencana damel buk, anyaran ngarep niku lho. Oh alah. I modele lak kaya bok. Pesen dagelan sing ke. bercangkang. Nggih okay, leres. Kaya bekecot. Aja <guluh> <Ojo guluh> nganti mbleset ya, Mas. Aja <guluh> <guluh> cengengesan to. Nyambut gawe urung kok. Ya opo tenanan lho awake dhewe manjing lho iki. Nah, aku iki okay. mek ngrungokne omonganmu. Nggih. Okay. Mergo aku iki ora melu omong. Nggih. Iki mergo aku iki mek gumun ini pun bab napa?

Halte bes bagong pripadmu wi Ngawur Kau ngiki ki tryo kagungan ni kini kau iso halte biar Duduk kau iso Kok halte? Kau ikuni maunya gad bes weh kita iso halte Iki ki pancen dirancang kanggo tamu undangan Karo Pak Lurah didajak khusus Khusus Iki main Balulah loh Hah? Orang Balulah kreatif loh Lainnya ngapa? Pak Amat Hebat Pak Amat ijos lah loh Lainnya ngapa? Pite orang kandang loh Lengwet ke lah Ke lah Eh, Eh, gimana sing delok ketelikan pitik ndase. Eh, kowe iki ngerti. Kuwi jenenge Mbah Lurah iki menyesuaikan ngisahkan piye menyesuaikan, menyesuaikan ekosisteme. Sistem Lepas apa iki menlek wong delok ketelikan ndase. Ya apa-apa wong ketelean pitik ki padha karo bakal isaro oleh rejeki. Masa lagi tumo iki, Pak. Hebate tanah gondal iki, Pak. <laughs> Saking suburih nah, nananane. <laughs> Kuwi pelemel dukul pitik. Eh aku mung nyoro pitik neng kene iki gethek neng. neng isor ku ta ning cedhek pondokan tak takon pitik pitik la kok turu kene kok ora turu jero gumum dagelane nek maling yo ngene iki oh. mantan opo lek didelok lho godhong telek tok lho eh kuwi jenenge tiun bar pensewe dengan ekosistemnya masing-masing pitik iki kulino sapa ya sobo. sobo. ngono kok rame kulino mangkring ya mangkring lha nek wit ora dicul ning wit engko ora mangkring lho no. pancen Mbah Lurah Amat itu cinta terhadap alam heeh <laughs> <laughs> pitik deke ning <nek> alam <laughs> ben ketok alami iya no alamiah mulane bung iki penonton ya diwi alam alhamdulillah jeding tak ngarep kek kali dowo dadi kumuyuh sak gonggon eh kae panjenengan kene iki ning nek cedeke <laughs> Tepis wiring kali. Sampai nanti kudu oh. paling boten. Ditimbali uh -huh. ngirikin kunderek mas Garet. bom, bom. We kudu ini nah, mengayu Terus paling tidak ini uh -huh. Mersani Mbah Lurah Ahmad uh -huh. Kipripun. Lihat. Siapa itu? Dulu-dulu ini Mbah Lurah. Uh. Mbah Lurah yang legah ini. Bukan karena itu mas. Maksudnya kamu sebagai pelengkap dalam itu. Uh -huh. Seyogyanya paling tidak saged ngumbul ke Mbah Lurah. Lah layangan dia diumbul ke Mbah Lurah ini. Maksune Pak Lurah ki Pulasen. Oh nah. di chat, di chat ngene. Bise ta Asmani ki Asmani Pulasen. Maksudnya iki sedikit banyak ngene, Mas ya. Wah, eh, ora duwe banyak duwene pitik <laughs> Banyak ora elek tak delok kok nyucuk kowe rumahku. Ora kok ngono. Maksudte ki lho, apike pagelaran kuwi sampeyan dijak mikir kalih Mbah Lurah. Hmm. Bagaimana pagelaran ini bisa ya. terlengkapi? Heeh. Okay, okay, okay. Pak Lurah Penggaliye seneng, masyarakaté seneng, sing ya. ditanggap seneng, ya seneng, kabeh padha karo ngibadah. Ibadah sebab wong hmm. nyenengke wong pirang-pirang kuwi padha karo ngibadah. Ngono. Oh Aja sampai wong kuwi waleh-waleh berbuat baik, nyenengne wong akeh kuwi padha karo ngibadah. Berarti ke ngibadah ke? wong sing ning gone guyangane yo ngibadah kowe. Apa kuwi? Lah kaya yo nyenengne wong akeh lho, kake. Aduh, oh. atik omong ngono di Kakus gah, oh, omomane karo kakangmu ni blendes ngene nyang apa to? Kae beda kontek, Mas. Nek ni ni ning kono nyenengke ning nyenengke bagbab pan rasa, ning rasa sing nggawa arta. Heeh. Lah iki rasane rasa kok biyah so kok saka ati kok. Lah ya beda lah kok kowe conthongmu rembug kono pengertimu jureng mujureng guyangan ngendi kowe? Karo kidul to loh. Eh, salah. Petan kulon. Kliru. Lah endi mujure? Mujure guyang iki manut sing bayar. Kita eh tahu, kita eh. Eh, cangkemu. Bo, <tid> cari e orang cetok, yo. E ini gitu, e e Pak. Ini luizono. Saat sebagai tontonan. Tontonan, tatanan. Jadi, e. Nah, itu ada media. Nah, edukasi terhadap warga masyarakat. Piye caranya, nah, supaya HUT Kemerdekaan ini bermanfaat nah. bagi kita semua. Gila, Pak. Balura. Pak Camat. Balu, pak Camat. Pak Kapolsek. Sudah. Nanti, Pak Kapolsek. Kaya kenal kenal lo lo kayak gitu. Dek dek ini oh, de kalau main tengah jengi kabel sek prabon lo pak. Oh masa main Ulan apa gue? Main wayang lho. ini gitu. Wayang. Eh tak main kartu. Syukuran bayang kara pak. Ini, eh, niki malah mulai untuk kaos. Bebe bebe bebe, bebe. Langsung dingin lu kali uang di telok itu dong alih Icon lo gue. Icon kok ah, kantor polisi lo gue. Icon apa uang buri enten tulisannya tahanan prosek Prambon gak tenang. Icon biye kok iso. Pasen aku kasusnya nyolong PTE Pak Lurah. Pak aku kelingan Lurah Lenggah. Pak Kabosek Lenggah, Pak Dandramil Lenggah. Pak Auseng lho nggih, Pak perwakilan Babin Kamtibmas. Perwakilan Babin Kamtibmas, Babin Mas. Babinsa, heeh. Iki lak paling diajak seneng-seneng lenggah -seneng no, oh, bareng kok no. nikmati syukure saka pahlawan-pahlawan. Ha nah, yeah, iya no. Aku wis meneng halaman ngene iki ati-ati. apa? Apalagi kita pada malam hari ini pentas ning gone halamane ni daleme Mbah Lurah. Mbah Lurah. Iki ki roto, iki nanti jangan sampai kaget kalau nanti ada pepatah bahasa Inggris mengatakan little, body. Oh, little, little body. body. little body? Little body itu artine silit gatel klepon wedi ya. <laughs> Wek wow, nah, tahe pengalaman pribadi tawe kiai sakmene iki yo ikhlas beto kloso dhewe-dhewe kok rumangsang Pak Gareng. Piye? Hmm. PBN, no, Pak. Eh, Iyo no, peringatan hari besar nasional, nasional. tahu to? Apa ta? Hari besar nasional kuwi, apa ta HUT kemerdekaan kuwi? Ya paham to, oh. Pak Gareng. Paham no, paham ora kok critakne? Ya santai aku kalem-kalem to, Pak Gareng. Oh, hari hmm. besar nasional nah. berarti hari iki wis makmur uripe. Hmm. Maksud e? besar? Wes gede, Mas. apa ya, Pak Hari ta? Hari. Eh, hari ngke, hari ngke. <laughs> Sing di dikake Mas Gareng ki lak PHB. Eh. Lah iya PHB. Ya, ya. Itu diambil dari peringatan, peringatan hari, besar, besar nasional. Heeh. Uh -uh. Jadi hari-hari besar nasional yang ada di negara kita Indonesia, kita sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus memperingatinya. Oh, uh -uh, salah satunya ini kemerdekaan. Salah satunya kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 menika. Uh -uh. Sing diperingati ulang tahun sopo? Eh, hari kok hari piye ya ta? Lah ya hari ulang tahun. Lah ya berarti kan iki ulang tahun iki hari. Loh. Sik <laughs> ta piye ta? Moman kowe kok mumet ta ndasku? <laughs> ki piye ta, Bos? Maksudnya PHBN ulang tahun nah, kemerdekaan. Nah, kemerdekaan. Nah, hari ulang tahun maksudnya paham enggak? Lah ya berarti kan ulang tahun di hari. Loh, saiki klo teko Mas Gareng ulang tahun sing ulang tahun sapa? Ulang tahun Gareng. Berarti hmm. ulang tahunku. Joglitik ulang, tahun. Joglitik ulang tahun, ulang, ulang tahun, tahun Joglitik. Joglitik. Pak Ahmad ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Ulang tahunnya Pak amanya? Ahmad. Ahmad. Jenal mau hari ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Hari. Lah iya. Loh aku mau kok, toh. Sik, toh. Kok melu pekok tau. Sik tau. Kok melu koclok tau aku. Hari kita gese ambal warso. Nah, ambal warso ini hmm. dulu dulu. Nah. Ambal warso, warso, ambal, ambal, co -co. warso. <tuk> ambal warso. ambal hmm. warso. Mengerti HUT. HUT menikah dalam rangka ke 79. Sembilan. HUT ini apa? Tulisan. Wes gah aku moman arek kok mumet. Sing tenanan to, mbok wong aja mbodoni ngono to. Iki sing mirsani. Iki sing semua lho. Diantuni intelek kabeh lho iki. Iya Mas. HUT itu apa? Tulisan e budhek ya jane iki. Tulisan e piye? HUT. Dadi maksud HUT iki lek maca piye? Hut. Kepanjangane Hut. Anu Mas. Iki lawas lho kok sik lucu ya.

Apa artinya tujuh sembilan? Tujuh. Artinya tu itu tumpahkan darahmu untuk berbakti kepada desa dan negaramu. Oh. Niki mas, mulai wong sak niki, wong tetanduran, wong tetanen niko. Niko gih peng, bentuk pengabdian kepada negara. Uh, uh, Soalnya no nek panen jadi gabah, gabah jadi beras, beras ini di dar sak Indonesia. Sak Indonesia. Itu bentuk pengabdian dan perjuangan. Uh, uh. Tumpahkan darahmu untuk pengabdianmu. Mengabdi terhadap nusa dan bangsa. bangsa tanpa ragu-ragu leres eh itu tu, -tu. Adal, iki. tu ju, ju, ya. itu adalah jujur oh manusia kalau pengen nikmat pengen sukses tanamkan kejujuran orang eh. ana -e. no wong sing ora jujur yang bakal nemu kamulyan heeh uh -uh. niki Pak uh -uh. ni pun Mbah Lurah uh -uh. itu transparan jujur mulai no nanti terus kalau warga masyarakat leres oh. Niki lo. wong sing Titresnan iki kudu jujur dhisik Mas. Heeh, uh, uh, tanpa nikil. jujur wae tresna iki aja nek kok tresna no terhadap Nusa uh, dan bangsa tresna no karo pacar nek ora jujur ya jujur enak. tinggal hmm. ngalih, Pak. Heeh, uh, uh, iso hmm. pekok dadak. Leres, mulo 7 9 sem. Sem itu adalah semboyan kita wow. harus maju terus pantang mundur. Nah iki lho, pinter. Wong ora enek, wong duwe pangkat yen bakale ngentekke ragat. Uh, uh. Ora no, ana wong mulya yen ora diwiwiti saka rekasa. B itu adalah bimbingan Bimbingan dari pejabat-pejabat daerah Turun ke jajaran musmika Turun lagi ke jajaran tingkat desa Mulai diterapkan tongkat estafet Dalam pembangunan dan kemakmuran nah. hmm. Lan. Landasan lidah yang basah Mari kita baca Al-Fatihah Insya Allah ridho dari ta'ala Sekali melangkah dari rumah Akan ketemu baru Luar biasa, tepuk tangan buat kritik hmm, lho, e, Pinter banget Ini Iki hari ulang hmm. tahun kan ke-79 Ini Neng gundang lagi Gundang lagi Ayu Apa jat, tuh, aku jat, pengen ngero Jangan ngerungok nih Biar lah tau tuh, tak mau gundangi hmm. Eh <laughs> Eh Gondangi malah gondang legi. Iya Jangan sampai mbleset lho Mas. Kamu dengan saya itu saudara lho. No. Paling tidak penikmat budaya itu sudah paham dan detail dan tahu. Eh kliti kluthuk itu harus sepaham ya, gitu ya. Mas. Iya no, harus Pinterku sehati. Pintar ku yo elekmu, Apiku ku yo apikmu. Blangkonmu yo blangkonku, surjanmu yo surjanku, jarikku ya jarikmu, bojomu ya bojoku. Oh, ha iki mbleset Lah wis wis nerak aku nerak pager ayu wong pager ndang legi nggon iki saka tembung gondel rasane siji lang sijine tak kira gondel pitik sing nang dhuwur Gondol rasa. Ya masuk, masuk. Jujur menungso urip ning alam donya iki sing digoleki mung rasa. Iki sing dalane nggondel rasa siji jelas jinine Mbah wis nggondel masyarakate, masyarakate wis kecekel rasane gede kalih Mbah Lurah sedayanipun. Dadi iki sing sedalane nggondel rasa siji jelas siji wis nyawiji dadi siji. <laughs> ya ini iki lho adi karo mas saling menutupi dan melengkapi wong kok iso pinter kaya ngene Ya ngene iki <laughs> Aku ora nglege wae lek nggo iki jebule nggo ndang ndang ki saka Dang. Dang. hmm. tembung dangan Kedanganku sehat, Jadi mm, eh. insya Allah, Saya ingin mengingatkan, Bengi iki Warga mekat Gondang lagi, Penaringan sehat, seger Kewarasan, Ditok ke bilah ini, Cedak ke rejeki ini, Bakal, Ini jadi desos yang, Murah sandang pangan, Tuh papan, Gemah ripah loh, Cina, ampun, Koyot sedang, Ah, nggih ngomong kok penak to. Yo ngene. Modelé ngomong penak. Iya, iya. Ngene iki sing diarani awake dhewe sehati iki dagelan lantip ki ngene dagelan cerdas. Ngeten iki Mas. Oh. Lho, lho iki saka tembung ikhlas. Dadi keikhlasan pejabat, keikhlasan masyarakat, wong ki barang lek ikhlas, insyaallah kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, apa sing sing bakal diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. pinter men toh eh iya toh kok malah tutup cucupan bun-bunan iyo yuk nah aku mau ngambok lagi mbok gila su maksak suwangi dagelan mecipo ancok yuk cetogi Gigi ki giat, warga mas kata uh. giat, yang desa ini acara ngatale karang taruna sak menimba lagi mau yuk giat ngatur uburamen ngatur pesing dodol ngatur parkir ini insya Allah karang taruna ini akan menjadi barometer karang taruna seluruh desa desa kabupaten Nganjuk. Ida oh, luar biasa. Traktor, no. wi si uh, uh, giat, giat pak. Saya mulane ki non seau. Oh mulane non seau. Kabeh ki situasional. Apa wi? Nyapo kok wit kine pitik. Wih ya pitutur. Pitutur. rasa. Apa artinya pitik? Pitik ini tembung pikiran wong liya saat dulu ini mikir awal diwi. Ini yang menjadi pedoman warga masyarakat ngundang legis daya nih. Oh. Wah, oh. itu yang kaya pengalaman ini luar biasa. masyarakat, yang biasanya secara kata-kata umum lebih mementingkan kepentingan pribadi daripada mementingkan golongan, golongan. Yang Edan. gundang legi, iki lebih mementingkan warga masyarakat. Contohnya yeah. hmm. Mbak Lurah menikah susah-susah Mbak Lurah. Mba Lurah Leng yang sing tulung karo warga masyarakat tetep andap asor. Oh, oh, 24 tetep jam teko. Disiplin siak ngantuk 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 yo wong ndoga tetep teko, sak ngantuk ngantuk yo nek nek masyarakat tetap sowan. Hmm. E. Disiplin tinggi mlebu kelurahan wae. jam 7 isuk niku mbahlulah jam 7.30 4 wis teko ning kelurahan. Edan, sangke disipline. Kuwi Pi. Maksudnya titik? Titik kenikmatan, titik kesuksesan itu tidak bisa dirasakan. Jadi insya Allah yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Insya Allah apa yang menjadi visi misi Mbah Lurah ini kedepannya akan bisa mencahterakan warga masyarakat gondang lagi secara keseluruhan. Dan sapi teh tadi pitutur apa? Titik niku. Pak, niki non sewu. Apa? Titik ngerti temu. enek dasi, enak suwi wine, ono dodo mentok, yono cekere. Kuwi berarti nemu sasmita ya. Nemu. Lho. Tenanan, Pak. Yeah. Pitike sebabé apa kok mesti diwenehi ndas? Engko nek ndase mlaku kaget. Lho <laughs> kuwi dijelaske to, ngono. Ndas menika saka tembung utawa hurupe N, -N, N D A S. S kuwi yen digoleki hurupe, ning yen digoleki maknane, wong kene iki ora bakal duwe rasa gedhi ndase. Wo. Ora nduwe rasa sombong, weh. Wong kene iki sugih ora bakal malih, penak ora bakal ndangak, sugih ora bakal pamer dodho. Hmm. Dadi hmm. wong kene iki ngomongi ndas ora bakal duwe jiwa gedhe ndase, ora sombong. Dadi sing sadarane wong gondang legi iki wong lembah manah andap asor, Pak. Prasaja. Nggih niku. ndase. Loh, ndase. Ndas muduneh gulu. Gulu iki saka tembung gugulen dawuh guru. Loh, elok lho iki. Luki Lu lurus mlakune. Hmm. Wong kene iki lurus mlakune Pak Gareng. Kosok blas ramenggo. Eh. Tegese luru rameng. oh. no. oh. iki lurus mlaku. Maksude ditale lurus Pak. Kosok yo blas. Ora nabrak kancane lho. Lah kata-kata bijak. tegese oh, iki jalan... lurus mlakune ora bakal menggak menggo, luru oh, oh. Tari, lurus mlakune tetep dalane siji manambah maragusi kang murbieng tumbah di gustu Allah SWT. Dari gondang lho kene Gondang lho Pak. Wekne ana adzan Allahu akbar Allahu akbar magrib Pak langsung tindak gruduk ning sawah krik niku eh ngomongi tangga masjid ngomongi tangga teparane eh kaya wayah salat magrib ayo kabeh dang leren wong elekne aja lurus Pak lurus gulu sak ngandhapipun gulu lajeng wonten dodo mentok dodo mentok Dodo mentok ayo filsofi dan kata-katamu apa Dodo menika saka tembung dodo menika dodo mentok Semua harus diartikan karena itu arti yang bermanfaat dan positif Yo Dodo menika saka tembung dono rasa Pak Waduh wong kene iki seneng sedakoh Jadi wong sing penak insya Allah bakal membantu sing randuwe Wong sing sugih bakal membantu wong sing melaret Mulane sing darali kini berbini katung galika Persatuan dan kesatuan yang selalu ditanamkan Mulan sembungi doki donoroso -do Weh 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 Sotakoh lila penting hmm. Do, do ini kedua Do ini sing, sing, ke sing kedua Do, mau pertama donoroso yeah. Sing kedua do, do Do rasah pertama. Nah, sing pertama. Ya sing kedua. Do kedua menika dunga do dinonga. Oh, Donga dinonga. Eh. <tuk> wong kene iki seneng dongane wong liya. Merga apa? Sok kala nek dongane wong liya kuwi sok kala bali ning awake dhewe. Dongane apik, tukule mesti apik. Api. Mm -hmm. Eh kuwi mau dodo. Do. Men mentok. Mm. Men menika sok kala men. Men. Mentok. Men mentok. Mm. Mm. Ya angkringan menthok yo jarenemu kowe iso yo no cak-cak cak-cak ngono lho ora kok suwi timbang tak jelasne isin lho kowe kuwi menki saka tembung wong kene ora seneng mendem wo sing mau biyene seneng ngene sing biyen ngene saiki wis ngene ngibadah kademen ra ngombe lo ibadah lha mendem wis ditinggalne kene iki wis insyaallah wis leren sing biyen ki kondangnya iki kondange akeh wong mendem ning alhamdulillah kene iki saiki dadi desa pencotan religi dan luar biasa tok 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 ki saka tembung tok ng Maksudnya? Lek ngomongi tonggok teparanun iki yodok, ngotek keseyen salah dang tiparanun dang diomongi. Demi kebaikan. Demi kebaikan. Hmm. Sok kala ui ndudu neroso tresno, uang kilek tresno, ui loe becek diomongi. Sok kala lelela hmm. tresno, ui ura diomongi. Pegah ngandali. Uang hmm. kilek ini ngeluk lo. ui dodo mentok. Enek si ndas, seipen. enek gulu, enek dodo mentok, enek sewiwi. dada mentak nek kapit suwiwi ki wa ah, suwiwi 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 ki sekilo 15000 <laughs> <laughs> eh maksud e ah, artine jemblana ki buat eke kabeh lho kok uh -oh. suwiwi <laughs> su pengen ame tek kok sing sing, sing dadi oh. apik ki salah suwiwi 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 Swi. Swi. <laughs> Su su wiwi. Ha toli. Pak. Wong kene iki wong sugih-sugih, rasa. Kuwi, kuwi iki saka ketombung wiwitan. kabeh iki yo Dadi wong kene iki seneng ibadah. Loh, wi lagi. Kuwi lagi ti wilayah warga Mekar gandang legi. Ini yang dicintai adalah wilayah. Dadi wong kene lali marang babat bibit lan bobote. Eh enek sewiwi wi tengah sewiwi wi ka jenenge telih. Apa artine telih? Teko teko. Sing disedia bakale teko. Insyaallah bengi iki sawise ngenekke acara wayangan nimbali mager sing dadi bakal teko apa sing disuwun bakal dijawab dening Gusti Allah SWT. Wah, sak pitik iso kaya ngono. Termasuk wong longko lho, wong pinter tenan. Iki nek ra keturunan pinter. Aku ki nun sewu brutu. Mbah. Brutu. Brutu. Ayo. Brutu. Ayo. Ayo. Bruto ki sokotembung, insya Allah, insyaallah nom-noman kene tidak akan melakukan tindakan yang brutal. Wo. Temu e tutur, pejabat ki nah. Karena apa? Semua yang apa kita lakukan, apa yang kita sampaikan itu tergantung bagaimana cara kita Menanggapi. menyampaikan. Hmm, kuwi lho. Eh, eh, koyo telek. <gayai> telek kuwi rasa ngomong kakean lalu panganan. <gayai> Mas termasuk lho kok termasuk ampuh termasuk pelawak sing luar biasa lho iso jelasne adekmu bangga. Mulane tiade iki tak takon ngono. Lah jelasne ngene tambah ono. tambah ono aku karo menempo nah, tak tak oke okay ono aku wong aku ki ya dulurmu heeh nah, oh, anak-anakmu nah, barangan ya ponakane dek. Pakmo dhuwit kuwi okeh okay, aku sithik kaceke raspiro yen ditampa karo anak-anakku lak padha sampe ki nyangoni Iya uh, uh. ra? Yeah, yeah, nah, ngono. Paling ora aku wingi petuk anakmu ya tak sangoni. Iya. Yeah. Hmm. Sa sangoni nggih to Mas. Lha <tuk> iya no karo Sangoni ya. satusan. Aku lak ya wis tresna anakmu. Nah, Lho wandene anakmu kok nyangoni anak kowe mek 50.000. Kuwi lak radil. Ngono kuwi aku ra nesu kok. Hmm. Ngono hmm, hmm. kuwi aku ra lho. E, Sing nganggep sampean Mas lho. Oh hmm. nyangoni akeh lho kuwi. Aku nyangoni anakmu. 50 apa ya adil ngono kuwi. Aku we ra kok. Kuwi jenenge njir karo dulur ngono. Ngono.

Nah ini seksi anu kok iyo Iyo panjen panitia kok Ini sekretaris kok iyo Kulak ini lakun, lakuni hiburan Kuyol-kuyol mas Iyo-iyo, lali, dalu-meni kula haute kemerdekaan ya, Pak Kareng Nah kena dialani kebersamaan warga masyarakat sih bener-bener kompak malam hari Kulo dengan kekumpakat ini <laughs> betul kulo kemauan Iyo si, Dijangkepi sidan nah. penjenengan Ini kena perigel, hmm. panggaya anjar pening Kena lintang kairu hmm. Eh terus ana kanca Cakra Budaya. Eh coba kuwi pompa ngaturne tetembangan ngono. Nggih. Sing mok pileh cah loro sih? sapa Prigel apa Lintang sih? Apa sapa? Kula niku lek teng wayang niku lek ya padha karo babune dalang. Oh ngono. Lha iki dadi kuwi dalang. Dadi derek jenengan lho, Bos. Ya sik melu aku eh. Sing tentem lembane iki munggah rene ya. ya munggah rene tak gecek kuwi. Padha lanak, padha lanangi kok ya. Lah terjadi 2P, Pak. Apa kuwi P iki? pentungan Lah 2D to. Lak dudulan Karo kuwi nganggo spot sing anyar ki njaja sing anu kae sik, Ayo, spotmu cah bagus, oh oh, oh, oh. oh, oh. sabar Mas, Mas Wong Urip niku lak ming berbagi kenikmatan ayo iya no Kulo dalu niki kulo ditimbali Mbah Hamad Mbah penjenengan Kulo pengen berbagi kenikmatan Maksudnya? Nah niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming midir mawon Pak, Pak Pakde Pak de, bakul kacang Hei pun diki bakul kacangnya si kacangin jenengan ke dumno wong wong niku jenengan lenggah tak senengkin telok bayang wayang jajar oh ngono

Jisong gundang legi teng penjenengan uh, uh. Ya yeah, didom Barokah, kulon jenengan jak barokah meleh uh, uh. Ya saat ini kulon alih bakul kacang, ya barokah meleh uh. <laughs> ditukoni di daerah yang katang, barokah meleh uh. Oh iya toh, kay, bakul kacang ya toh Di dom ini konco Pun panggilan coloknya kek lho pak, kacangnya Dan wat-wat-wat-wat katang wat, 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 Nah, uh. pun dan di jabuti katang lho Moga okay, nah, nonton wayang. Pak, <laughs> kacangane ndomne kok pangkat dihiderni ae. <laughs> nah, didomke ngriko, tas tes tas tes ngoten. Uh -uh. Nah, ngoten pun moga dipendeti. Nah, kalih ditungke pun diwali. Nah, ngono lho, iki jenenge awake dhewe seneng ora biasake di. bagi-bagi rejeki. Nah, ngajeng, ngajeng. nah ngeten penak. Wow, Ini. Iki iki mesake kok. Ki jenenge pelawak sing dermawan -ki iki kaya klithik iki. Dadi oh. paling mboten ki bakul ki ya ngala berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya berkah ngoten lho. Pun oh Pak, oh. pun telas. Mriki Pak, Pak mriki pak. Okay. Nah. pak. Alhamdulillah. Mriki totalan. Mriki, mriki, mriki. Nggih no, Pak De. Ah, ya ora Mas Geren. Iki lho jenenge ngopeni kanca-kanca bakul ki, tirzani, guyang, Malem, iki. Nggih. Yang tirsani piyayine seneng guyang-guyu wae ngoten iki. Marem-maskan marem. Ngoten bojone sesuk barokah mule. Uh, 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 uh. Pak mriki, mriki. Nah, jeneng niki. Ya. Yeah. Niki asistene Mas Kluthuk lho. Nah, Pak, Pak, Pak bakul Pop Mie niki ditemke pisan. Nah, Pop ini ya. Pop mie ditemne. Nah. Pop mie. Ih, eh, cah cile-cile pak, pak. Ngarap nih kalau cah cile-cile. Yang kabeh. Itu mie cah cile ini. Nah, pop mie ini dindek Nah. Oh, nah. Mau, eh, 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 Mau jari kacang, toh. Oh, udah. Ya, sama nih. sing bakul itu mek bakul kacang tok nek bakul pomi nah ambil engko si, ditotal nah. wah nyenengke tenan iki hmm. ajan wis alhamdulillah alhamdulillah ketok luwe kabeh iso berkah, iso, iso dum-dum rezeki lho ngene iki jenenge kowe termasuk pak. dono rasa iki oh. oh, ya ngene iki pun Pak telas pop ning mriki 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 nah ingkang Pak kayak kek apa nek kek Nah, antri kabeh iki. opo kok kokean? Jenan dumne urusane karo kluthuk nggih. Ah. Ingkang mriku Pak sebelah kae. Eh bakul opo? Bakul opo sik, buk? Anu Dik. Nun. bagi-bagi rejeki kluthuk. Termasuk jo kluthuk kuwi pelawak sing nah. dermawa. Eh, Bu, ibune. tok mawon Nah. aten wis alhamdulillah nika mm, miking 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 eh pak kacang gombri pak neng eh, rika wis mm, seneng aku niki pun miki miki nah pun bon, miki sedaya miki nggih nika urusane kalih mburi nggih nggih pokoke ah rika totalan ning mburi mugo-mugo sehat Amin amin, amin niki kabeh beten kok kula nanging sing tahu jawab Mas kula jo kluduk. Dadi termasuk sodakoe so Mas kluthuk. Wah, eh. tepuk tangan buat kluthuk. Tepuk tangan buat kluthuk. Yes. Ah. <tuk> <tuk> oh. <tuk> oh. <tuk> eh. Kok nangis to, Ayo nembang. Wis wae nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Saya nembang bro ya, lihat kayak lo. No, lo sama nyawa cewek nangis. Yang apa? Pieng apa nangis? Sama kini apa nangis? Hah? Anu ta Loro mata. Botol mas. Lainnya apa? Sedih Pak Sedihnya apa? Apa diringi pak Nah, diringi lagu. Selamat ulang tahun. Ulang tahun tak keluduk? Si ulang tahun sopo. Lagi mau cari mbak kan borong kabel. Nah, iya Borong. Eh. Lah yo kadung bakule seneng nah, kajung lho. Wargane kadung seneng wow. lho. Iya. Kadung wis didahar lho. Papi yo cacih cilik-cilik. ngerti bocah sing dipangku kae mangku popmi. Hmm. Terus hmm. delalah omong ning gone ibuke, eh, "Bu, tumbasne popmi Pak Kluthuk lho, Bu." Yeah. Soamban duwe gawe nanggap Pak Gareng ya Bu. Dagelane aja Pak Kluthuk lho, sopo ngerti, Sum. Sopeng. Lah <laughs> ngerti ngono. Kuwi jenenge donga ngono. Ngono. Iya ta. Lha termasuk kowe kenek nggih conto kanca-kanca seniman aja no mikir awake dhewe tok, ning ya yeah. mikir kanca-kanca liyane. Iya iya mangka. Lah iya, oh. ikhlas ora? <laughs> ikhlas. Tenan. Tenan ora? Lah ikhlas mesem lho, lek ikhlas mesem. Mesem terus mesem. Mesem wae. Lek iku ape ngguyu. Ora mesem kok semu nangis iki lho. Ora nangis <laughs> iki. Cakeme kene minta awake tok. Eh lek wong kliti ki adhikmu kepingin nyuwargane wong tuwa nyenengne dulur tuwa derajatmu ben dunggahke karo sing ge urip ngono lho ya nah ikhlas ikhlas yo mas ikhlas ikhlas wes mesem sik mesem mesem ngeni penonton jen cek lek bakul to iki wes wes tak wisan wes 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 lho bakul bakso ke Ora enak. Wo, oh, lah kecriping. Lah <laughs> nah, anu, mengki diadahi kresek, mengki ditotos. Lha yo, bingung to kowe. Ora cetok. Iki anakmu wedok Lintang Cairo. Sugeng dalu, Murdi. Iye, Si Loh, panjana, ya. sehat, swan, nganjuk, lo seger para ah. ah. sehat walafiat Dalam ini kau sewan wonton nganjuk Lukuni gondang lagi Alhamdulillah Sehat ya Pokoknya bincang naik Amin. tontonan, Dan teko melih Mas Sambian kira salaman tuh mas Salaman ya. Salaman si. Salaman tuh nah. Salaman <laughs> Salaman tuh Bang Joy ikhlas Nih. Nah <laughs> Amin nah, Amin Ibu nyapol buat kene, Ya bene wong golek rezeki kok ya lumasakku. Tapi dhek marem lho, Kluduk. Marem senesem-senesem guyu kene lho dhek Dan tekan jero leh guyu. Seneng Iya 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 iya. Iya. Oh, eh. Ora eh, apa-apa eh, kok yo. Kesejangkrik iki bengi aku seneng, Pak. Lah, <laughs> seneng iki iso berbagi rejeki. Saiki giliranmu, somben nek ketemu meneh gilirane awakmu. Somben ketemu meneh klitik <laughs> nyiarne mene, awakmu ne, ngono nah, lho. Tak kene biyen yo ngono kuwi. Satuka. Eklentang ben buat warga masyarakat mapan wonten Gondang lagi. Nembang asik yo. Ha. Lah sampean arep ning ndi? iya, arep ning ndi sampean? Tak kok asistenku. Ngapa? Tak kok ngopo. Tak kok ngopo. Eh entek pira? Eh. Oh, iki jenenge sedakoh. Wong sedakoh ki aja diitung le. Entek kok pian pitik lurus ning gabeh goni muleh. Eh, lha kuwi pitik Pak Lurah. ki ngawur to, ben resik. Ora lo kaya saya kebak ora. Ora kelong malah bombong bro. yeah. ngono yeah. lho. Abi selamat Bu Warwargo masakan mapan gondang legi disopo nduk. Inggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, Sugeng <tasi> semangat nggih. Amin. Tasik bar oleh kacang oleh popmi kok semangat kaya Nggak, dalam ini kan rawat datang dalam ini pun Bapak, bapak Lurah, Pak Amat. Lura, Sekian dulu Bapak Lurah. bagus banget Wah, wow, kaya warak udara. Eh, <laughs> tenang, tenang. Ini masih bagus kaya yang kelembahari pok mi. Masya Allah. Coba nganggo bawa. Yeah, Kalau tak bro. pengen sampe bawa buat warga masyarakat, sekalipun bawa ini mana penjinaan? Pokok pilok, kenapa cahaya? Oh, nggak. kui sembarang iso thuk pangkurinasa nggih lha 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 nyang apa to kok ora pangkurinasa cocok cocok siap siap cocok heeh apik nina no na piye thuk pangkurinasa ka piye thuk aku slali yo utekku tak lho rego utekku wingi ki mek pok mikaro kacang wis so tenang wae rasa muga sesuk kowe iso sedakoh neh amin pak

ane ki wec cilik gawane nggih ngeten iki Pak. Ya wis iso kecilik klasik kan klasik. Lah wong sing momong kula lak nggih Ayo mbiyen kowe ki cilik panjen tak imbang tak indit kok. Dusi, jenengan Gendong. Ayo mbiyen cilik. Biyen lakmu ki didusi retang Cairo. Dadi sampean ki sopen kudu balas budi, sopen dik ditusana yen. Dusan aman. Eh ojo sik. Ojo sik. Kalau neng njaba cang kacang. Kak mas. Kak <Sanoh> enak. Oh isi enak. <Sanoh> Nani ibu, ibu ibunya. Ya bi. Neno. Karasare. Padahal anakmu ya dok suara ini Oke pak Anakmu ya bakat nyinden Bat... Dok Oh mikir kacang deh Oh sik ngandani, Pak. Oh ngandani kon nukunine. Iki. Pancen gen lintang kaerone niku tatane klasik, mm -hmm. Pak. Kula kula meling teng lintang. Pripun? Heeh. Uh -huh. C. Dadi sinden kuwi eh. dising disinaoni gendhing-gendhing sik wae. Eh. Hmm. Nggih, eh, Bakal opo kae? Mentol. Bakal opo niku? Permen. Es es Bu? Tomleh. Eh eh, tomleh. Hei, weh kelo. Ya ora weh nyen tak nyen ngono kuwi to, Mas. Wela, Bu. Halus to, ikhlas nek kuwi. Duweni sapa? karo kaya iki. Oh, bener to, duwe delok asis tangku. Ya wis.

Apa? Kentongan-kentongan ku nuku pisan. Eh nyapa kentongan. Iku kagungane Pak Lurah lho, Mas. Itu bakul kentongan to. Lah, wong tondo saka Pak Lurah kok. Lah. Bakul Kapan sumanding? Kapan sumanding? fakol pemain seni membaur ki ngene iki terima kasih ya duk ngapunten <laughs> melu marem ki kanca-kanca pengrawit apa rokok jogluduk manut ya manut heeh hmm, hmm. ah. heeh le le rene eh, so, rokok ora mung gur kacang tok ne ya sedekah so, berupa Nah. Oh, akeh cah cilik kene. Wah. Eh, Adiknya kesini, Dek. Iki genti klitik dum dom dhuwit to? Ampuh, ampuh. Kluthuk sing nokone panganan, litik sing nyangoni penonton. Eh, nduk rene, nduk. Aku ya kena kene, Kang. Heeh. Wes. Wes, rene iki cah Eh. Eh. Nyang apa to? <tik> ben ben marem kok maksane. Lho iya no, ora perlu ngenteni poso. Sedakoh ki ora perlu ngenteni wong butuh. Nyang apa to? Tak weani iku lho, kowe lak repot to. Heeh. Tak weani. Dadi adhikmu bantu kowe. Kowai-kowai. Lho, kowe. Wis bayari tahu. <tik> Kacang. mi sik nyangoni. Kayane adek asu kok iki. Oh, oh. Kowe iki ben total ngono lho. Kan repot tak dipoke ngono. Ben komplit ngono. Nah. Kowe bantu kluthuk ta maksude? Ben ora kerepotan ngedum ta? Nggih, ngono lho jenenge sing bener tuh. Nah, Heeh uh, lho, Mas. Kuwi uh, adek sing bener. <coughs> Matur suwun. <suon. coughs> Kuwi sago kliting ngawur. Wis nah, dumawi bener. Wong Aleh iki teh pri sangone Pak Walikota Samarinda. Loh, 10 digo dhewe, Pak. 10 juta. Pak anu Haji sinten? Andi Arun. Ora didumne. Mboten dumke gomleh kok. Oh, mengi tuku apa, Dok? Hm. Ayo. apa? Oh, gue kulak sepatu. Oh, kulak warga, dae. sepatu. Dek e rasa omong, dek ngrasake seneng, Mas. Trenyu. Nah, Trenyu. Dek e ga iso omong, ngrasake seneng. Bersyukur mergo bengi iki iso sedekah -so iki bersyukur. Wah, eh. <laughs> eh. oh, kancane kok disemprot baikon. <laughs> Makasih ya. <laughs> kok marah-marah ki piye to? Omongan nduk, Pak Tuk, aja marah-marah ya Pak Tuk. Aja marah-marah Pak Tuk. Di, aku gak... diparani do, diparani Pak Tuk. Aja marah-marah. Marah itu dalam salah fisik, tapi dalam hati oh, itu sebenarnya oh. saya itu bahagia. Hmm, wow. ngono. Yo. Ya. Yo aja merengut berarti. Oh, aku yo ora mung lupa koyo ngene. Aja kok oh. <laughs> <laughs> Raya, mau Aku gemes Mas. Ndang <laughs> nembang wae hiburan atine Masmu. Hiburan mm. nduk, karo tembang. Mm. pira ma lur turah kira ya Allah riina ha ha sepele batul neh deke isian nyapa nyapa se nek Dheweku sik turah Wah. Telanan perkara. Kala-kala. Eh, nah, nah. Ampuh, nah, ampuh. <laughs> <laughs> kok ya paling ora wong sitok mlinyek ketewu kok cah cilik, cah cilik. Nah kuwi, kuwi lho dangar ku lho. Eh kan. Kene nduk, kene nduk, kene nduk. Peh, bocah iki nek. Lah kuwi jenenge sedakoh ki ngono kuwi. Kadung manjing ya ngene iki. Ha, salah. Cah ya karo ku ya. Eh kok didombaran. Didum. Eh, iki lho didum. Wis Eh, jan aku eh criciki criciki njol. Sing kriting iki njol, njol. Sing iki ngano ngano. Eh. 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 Wah, Eh, laku njol. musuh takoh Eh, aku lek sing Nangis lo. Kowe dhewe nangis, bak ku oh. anake dhewe. <laughs> Wah. <Wow. laughs> Amek. Layakno lemu ngudut ne akeh. Licik we. Tibake anake dhewe iki lho. Bak anake dhewe dikomoro. <laughs> oh, iblis <Wow. Wow. laughs> iki. Anak dhewe sing kribo kuwi yeah. yeah. wow. <laughs> to? Iya. Layakno anake modele kota amal. <laughs> <laughs> nangis lho. Ayo, Ayo. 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 dicup-cup. Di uh.

akek iki aku iki kok melas yo yo Pak moso kelong popmi karo kacang iso ngrasake pecel tumpangi Mbah Amat jos payake mlempem tapi kan mlempemmu malah enak ngono orang asa ora kemriuk ya

Eh ngapoh kuwi kok. Sedot to kuwi. Eh, eh pitik Mbah Lurah lho kuwi. Ya ja Allah. Arep mbapakne Mas. Eh. Eh. Eh Lurah lho kuwi. <laughs> eh koma lan budolane iki piye toh Mas? <laughs> eh senen Pak Lurah lho kuwi dukaane Pak Lurah. Masa entek 700 oleh pitik sitok. Hah jenenge bedhok pitik kowe ngono kuwi. kowe wae ora cetok. Baleke. Baleke ben mangkring ne. Oh pitik turu lho kok. Pitik turu penak-penak gukah wingi jeli mpeni iso wae piye kaya mangsane. Mbok pas lapane mo pupune. Ya silite. Sing ki hok yang lambe. Jan ras sopan no. Ora cetok. Jari ni ngeneng-ngeneng ana e, bayo nyekol pite. Anakku noloh. Pake pite tau himik. kok iyo podo toh. Kangka dulu kok. Iya, senggak e pas. ya Allah, ya Allah. Terus. Mengseliramu tanah.

Ini <imit> dia nyilih bawa ya nduk.